Mas. Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Eh. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Melek mripatmu, Narendra, saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng wiwani bradat rekian Sinta. Aja takon desa ketiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Bang bang. Lingsir wengi tan kendhat bebaya mamala tan kinaya ngapa. Bebentu pepeteng tan kena kinira. Pang-pang wetan pang-pang wetan pang-pang wetan Semburata Semburata Semburata. Bapak Kusraito, Bapak Kusraito, Bapak Kusraito, Bapak Kusraito, Yang pertama tepuk tangan untuk hari jadi Kabupaten Tulungagung yang ke-820. Wah iya. Wis limbukan ya, Mak. Wis mau ngarep kok mung diluk. Aku ki bareng umurku wis 40 ki ora kuat suwe kok, Nok. Diluke wis aku wis marem. Iya. Mergo ngene, Nduk, perlu tak aturake. Bintang tamune bengi iki lak Mas Jo Klitik karo almarhum Mas Kluthuk. Isih sehat, seger kewarasan, isih darder-darder. Lah, malam hari ini menerima 2 job. Pisanan neng kene maksimal engko neng kene nganti jam 11:30. Bar kuwi kudu mbandang tanggapan meneh wayangan ana ing Kediri kota. Ngono kuwi. Mongko wayangan bengi iki wiwite lak wis rada wengi. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Ora apa-apa, ora masalah. Mergo iki mujudake kebanggaan tumrape aku selaku mantune wong Tulungagung. Iya to? Nadyan to aku ki mantune Mbah Wagiman saka Ngentrong Campur Darat, kuwi rong karuan setahun pisan iso ndalang ning Tulungagung. Iya to? Lan aku ngerti, Nduk, lamun to punjere kabudayan ki yektine wiwit mbiyen ki mapane ana Tulungagung. Yen ora percaya nyuwuna pirsa karo kabeh para lenggah kuwi. Ngono. Sapa sing ra ngerti kondange ketoprak besar gaya baru siswa budaya made in Tulungagung. Iya. Dalang legendaris Mbah Murdi utawa Ki Kandha Murdiat kuwi wis kondang sak Nuswantara. Piyayi ngendi? Tulungagung. Jaranan Sapitri putra karo Kuda Birawa. Tulungagung. Sinden kondang sing pernah mengelilingi 5 benua ya Tulungagung saka Ngentrong Campur Darat. Bojone sapa? Bojone iki lho wonge. Iya, Ketoprak besar kondang Tulungagung, terus dalang hebat Tulungagung, jaranan Tulungagung, sinden mumpuni, sinden dosen ya Tulungagung. Isih enek ora ikon Tulungagung? Isih siji. Apa? Tempat wisata yang viral. Apa? Gunung Bolo. Iya, ngono ya. Ngono kuwi. Alhamdulillah, Nok. Ngibarate tuku tali regane murah, muga-muga kabeh wong Gondosuli tansah diparingi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Numpak tronton nggo wadah cengkeh, muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Numpak tronton wancine panas-panas, muga-muga kabeh penonton utange lunas. Amin ya rabbal alamin. Mbah Parinem kulite ireng. Terus sinden nem meteng bareng. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Sepisan dalam rangka ya kuwi hari jadi Kabupaten Tulungagung yang tercinta yang ke-820. Lan uga boyongan kantor desa Gondosuli sing megahe kaya ngene, malah ana adat upacara sisan gawe ya kuwi boyongan kentongan. Kentongan, kentongane Pak Lurah sing boyong Bu Lurah. Ya, Mula aku kelawan kuwi wajib ngaturake panuwun ing tanpa upama para pepunden ing sampun kepareng paring jurung pangestu. Bapak Ketua DPRD Tulungagung, Bapak Marsono Esos kepareng rawuh, Pak Sekda, Pak Dr. Andes Tri Haryadi MSI ya kepareng rawuh. PLT Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata ugi kepareng rawuh, sembah nuwun. Ketua Hari Jadi Tulungagung Bapak Haji Fuad Saiful Anam MPDI ya kepareng rawuh. Ya bidang kebudayaan ya kuwi Bu Dewi ugi kepareng rawuh, Pak Camat Gondang kepareng rawuh. Lan ugi Bapak Kepala Desa kita yang tercinta sapa? Nenggih Pak Lurah Durno. Salah. Lah sapa? Pak Lurah Daruno. Oh, Pak Daruno. Ya, Insyaallah iki ya dawuh kok Pak Lurah, ning mau ya wis tak janji disekseni karo danyange Gondosuli. Ya, Pak Dalang mangke mang umumke 2027 kula badhe macung malih dados lurah. Ngono. Aku matur nggih, mboten napa-napa Pak Daruno. Ning enten syarate, benjang yen jenengan dados kedah wayangan. Ngono. Terus Pak Lurah, nggih, siap ngestokaken dawuh. Dalange sapa? Dalange sapa-sapa kena, sing penting wayangan. Tulungagung iki dalang ampuh, hebat pirang-pirang. Ora kudu nimbali bojone Kesi. Ya, ora kudu. Ning apike ya nanggap bojone Kesi apike lho. Iya, ngono kuwi. Mbah nuwun ingkang tanpa upami. Sagung para warga masyarakat, para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama. Lan sing dadi kebanggaan tumrape Piyayi Tulungagung iki, Nduk, penting, Nduk. Pada tanggal 10 Oktober 2025, Kementerian Kebudayaan Indonesia telah menetapkan jaranan Senterewe ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda milik orang Tulungagung. Iya, elok. Loh, Gondosuli iki ya entuk muri lho, Nduk. Muri apa? Bab lele. Lho. Yen ora percaya takono karo Bu Lurah kuwi karo ibu-ibu kuwi. Bab lele kene iki ya wis kondang tekan ngendi-ngendi. Ha iya. Padha karo kowe. Yen mayang ya mayang, ning yen ning omah ora tanggapan ya aku yo ngopeni lele. Iya, ning mburi omah kae. Ning Blumbang kae. Dadi angger aku karo Bu Kesi mulih tanggapan kae, Bu Kesi langsung nyemplung ning Blumbang terus enggal nyekel leleku. Ha. Kogel, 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 slentik ndase nakal. Kowe iki omong kaya ngono nek maratuwamu tek nekat ora. Ora apa-apa maratuwaku iki Pak Wagiman iki karo aku plek kok. Aku karo panjenengane kaya kanca. Ha iya, angger petuk karo aku, "Halo, Yok. Piye kabare?" "Sae, Pak." "Yok, napa, Pak?" "Jaluk rokokmu." Wes iki penampilane dagelan kari setengah jam iki. Heeh, Mas Klitik, Mas Kluthuk. Ayo nggih. Niki enggal munggah wonten panggung. Ya. Wis ora apa-apa, kudu siap kabeh. Heeh. Apa mau ngundha layangan ya sing dikersake? Ayo. Monggo Mas Klitik, Mas Kluthuk ngundha layangan bersama Madangkara bergembira di Gondo Suli. Yo. Kesi, yo. Sekuter nap kalah indah jalan sengkani ajaran. Terima kasih. Suwuk, Mas. Delah, tak, delah, tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyol. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere ning Tulungagung meni kok gaek-gaekne ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten selatan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Njur tamba kangen kaliyan Kyai Gondosuli. Oh, inggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Copi. Nggih. Pangapunten, Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkopimcam rawuh, dalu niki insya Allah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubeda nir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kaliyan jenengan. Nuwun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahire pun cetha jenengan resik putih dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah. Nggih. Le micara cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Wah iki bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa ta, Mas? Turwok. Kok keturunan turwok ki apa ta? Ya padha turunane Pak. Oh, sami to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Nggih terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae tek ora pinter kae apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senes asi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi riyen cilikane dadi kula biyen cilikane sing ngemiki kula kathah, Bos. Oh. Nggih, pake sik melu ketoprak to. Bu nderek ketoprak to. Dadi angger pake buke niku pas main ngeten kula dititipne terus Tanggane. Dimiki. Nggih. Terus Iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki neh karo tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten, Mas. Pun mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu, dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh, mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan Balai Desa. Nggih. Mas Cahya Leres. Ingkang waunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Loh. Kok ra pindah piye to? Lah mau ngampun. Biyen ki Balai Desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ora pindah piye? Nah. Lha iki lho omonganmu lho. Lah nggih niki Biyen kulon boyongan sawah. Balai Desa. Biyen ning kulon sawah. Saiki etane sawah. Lah iya berarti ra pindah. Loh. Pindah iki kok. Kowe iki kocrok jane iki. Sing Biyen balai desa iki balai desa. Kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa etane sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen. Pripun? Biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Lah kulon sawah ki berarti kan yo etane sawah. Piye ta kok bingung to, Mas? Sik sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya ta? Ndi balai desa? Wayang lho balai desa. Oh sik to upamane lho. Ora. Kulone kono to? Nggih. Nah, kulone kono. Mbiyen iki manggene neng Kulon. Kulon. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono lho. Lah mau lek omong ra ngono. Lho. Lah iya, Biyen kulon sawah. Balai desa. Balai desa. Kulon Nah, sawah. kulon sawah. Kulon sawah. Saiki pindah etane sawah. Lah iya berarti bener. Saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti kan ora pindah. Ora pindah iki kan ning etane iki lak sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan ki sapa ta ki? Wong kula ki jelaske lho, Mas. Lah iya lekmu jelasne piye? Biyen yen nika nggen panggenanipun Balai Desa kulon sawah. Saiki etane sawah. Lah iya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok dewangi to Mas Cahya? Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Nah, iki neng kulon sawah. Lah saiki balai desa sawangen, sawangen. Nggih. Neng etane balai desa iki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah iki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki balai desa. Kulone sawah. Sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adi ki ana salahe ya ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka logi kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah ngarep kuwi tangga. Wah, ya iso ya. Ya ora? Ya. Serupa tapi tak sama. Ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus lampu. Loh. Sik aku takon. Lho, enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to nuwun sewu, para pejabat lak paring dawuh. Ayo kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho urung kerja kok wis keras. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contone kaya Gondosuli ing dalu menika. Tepuk tangan kok. Gondos. Dadi kudu keras dulu, programnya kudu keras. Aja nyambut gawe sik, nyambut gawe sik terus programnya keri murat marit, Bos. Aja ngandani, kae paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen iki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to, Bos, asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? ASI, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro, bener ngomong aku. Kae ngombene ASI, ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Iqra siji aku iki lagi Iqra siji. Ah, lah, Jek, siji. aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok ning pondok Ramadan iku sak wulan lho. Kowe lagi sini-sini lho. Loh. Ini Mas Cahyo ke sini itu Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Seniman profesional kuwi. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. kuwi Kuwi ngapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Loh, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki lah ya keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasan, nuwun sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. Pacaranku ning Gunung Budek. Lho. Karo iki Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora anggen jebles e lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora, guyon. Iki dirungokne piyayi akeh lho. Guyon, Mas, guyon, Nuwun guyon. sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. nggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kak. Dek iki mangan tung jati to, isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu kuwi. Lah yo kuwi. Iya. Lho, Ya nemu ae kuwi. Piye? Lho, balen si apik iki, kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono, kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku, ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane ya dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jaba ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Wah, loh kaya ngene iki lho. Bocah iki. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Aku lali. Ora paham Lali. ya dadak. Aku lali. Lemu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Nek ora percaya. Heeh, nggih. Guyon. Ayo. Kak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa, ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bab-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, nuwun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluthuk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng, Piye Mas? Kesi muni piye? mergo lek bojo Kesi jejer. jejer karo aku. Terus muni piye Mas? Aku pas pacaran ning kono ning Paten. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh gila nih susu ya. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangne nyekel tanganku. Oh no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Eh, Napa? apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya, tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Terus? Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya banyu aki iki? Lu ora sadar modele kaya tenor. Iso tenor ki digeneteske. Yo kedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngasta mik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk, nuwun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang yang jujur ya, Yang. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galek tumong gremet. Aja nggatekke kongkang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Kae. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Loh, ya rupamu kaya jeding lho kok iso. Raimu ciduk. Lemu rasake Ayo tembagus. wong loro iki rombongan toilet bae. Ayo. Lah iya. Bu Kesi, Dalem Mas Cahyo. ayo sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora ora. Lho, sing jenenge imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti mbiyen-mbiyen saiki-saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula akeni pancen nalika semanten, nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluthuk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kayak gayor ya. Terus terus, ayo terus, ayo. Ning sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Ayo. Kayak kernet terus terus terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Iya. Lah Mas Kluthuk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing, iya toh? Awakmu sik ndelok storyku ta, Pak? Kunjing langit kelak-kelak katon. Eh urung-urung Mas. Urung. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek mripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng kowe wani mbradat Rekian Sinta. Aja takon desa ketiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok Anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok Anoman piye kok iso? Aku lho kuwi Anoman tok. Kok iso Anoman iki ora Awet ora iki. ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, Cerita. rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA Nggih. SMA SMA. Jenengan Eling, SMA, kula sama. SMP. Sing tak cuma tak gonceng Fish Air biyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Eh, aja Terus digandeng. Keriting karo ireng aja digandeng. Iki keriting berarti ya. Karepe ya gupuh kok. Dadi siji, ah. Kriteng iki ya. Eh Bu Kesi, Keriting tur ireng. Kowe omong ning sandinge kluthuk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jenenge jantung jatuh cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluthuk, Mas Cahyo. Kok. Kok koprol barang nyapa? Bahagia. Yo asal balik. Duduk. Duduk. Mas Jo Kluthuk. Enak. Ning Jawa kuwi ana pranatan. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyu sik. Mandek, mandek. Aja guyu. Lehmu guyu ababmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu, aku dhewe ya ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu? Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene. Sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok jare Pak Lurah iso. Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Saurono. Yen Ya. perkara nyata. Ya. Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Yo. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Yo. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Ayo yo. Yo. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Saurono. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Joglo. Iki lho. Yo jog gluduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki banyolan iki eling aku. Suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrik? Ah, apa mbok kira aku wedi? Nah. Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono Lho, lho. klitik lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Eh, Sopo jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Kok pangeran ngono ki ya manut. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu Karna, kuping rupamu kaya apa? kopok. Diwasa sing. Lah yo digoleki. Bromrata Jayamrata girbutan aku. Netoke Sayuta mara saketi urapian kaya penjara butan kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundung kang dadi sira. Mati kene aku. Sampun! Mas Kluthuk! Aja Mas Kluthuk! Aja to Mas! Aja perang bapakmu! Mas Cahyo! Ah, Mas Kluthuk! Tanganmu lho. Tanganmu lho. Lho, lah lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku dalang ning ndi? Lah kene ning kene. Lah kempun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Diculke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis gelem nih raumu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyah. Mas Kluthuk, Iya. Mas Kluthuk ngapunten. Malah ayu men ta, Pak? Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning ning Popoh. gerangan. Ning gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kayak ya kanca ing gisik gembira iki. Ngawur ya dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku Iya, to Mas Kluthuk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen, Bu Kesi. yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bu Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Pripun? Gandringen ae. Gandring apa pitik wong iso. Guyu omongane wong Nyuwun sewu, Mas Cahyo. Mpun ngoten, kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Mati aku. Sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni, Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. Nyuwun sewu, Mas Cahyo, sekedap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Setengah jam, Nduk, Nduk. Nggih. Ayo, Mas, gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kae lho lagune Nyidam Sari kae lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng, ning saiki suaraku rada penak sakwise aku tak latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu, sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja gilani ngono kuwi, gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane gandeng. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng oleh ini sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Eh, biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njenengan mirengne. Apik. Lah, njenengan mirengne. Karo 5 menit, ayo. Jane Iki kaya bablan kono injury time. Nyuwun sewu nggih, Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Omongane Mas, Mas. Romo ning lenggah. Nyuwun sewu, Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Mbah Wagiman mang kepruk ndase niku, Pak. Sakmene iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas dolan ya. Pas apel, ora disetujoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen dadi bojo dalang, mantu dagelan, dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane mbiyen. Oh. Saiki ra Calon mertua mbiyen. Kowe engko gandeng ya. Duh. Eh, sing bawa aku. Nggih. Rungokno suaraku. Pripun, Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Brumbun kae ya. Terus tak keroki gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Kok iso-isone lho. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu? Kok jare ora padu. Yo. Duh. Ayo, Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ah, biasa, ngono suara dalang biasa. Duh wong ayu. Duh, Mas Itu tenang. Kluthuk, semanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya, Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis Masya Allah, digarwa. barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh, sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung meneh. Iya, heeh. Bebojaning ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorokan. Mas Kluthuk, Piye? Coba sampean nembang maneh kok Kaya kok ora bareng, Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki tok delay, delay. Sik tak cek sik, jajal watuk, watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ya iki lho sing marakne atiku gogrok, Mas Kluthuk. Mas, ayo Aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet, ayo. Ayo, ayo. Eh, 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 eh. Nek itu tung tung. Ngono. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho, Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa, Cah? Aku senengku karo sampean iki. Mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe, Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi Tak masa tutupne lalu. ya, sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata Gong welas somring awak mami. Sik to, sik to, sik to. Sik, Bu Kesi. Eh, Bu Dalem, Kesi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun? Kudu kok Pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khase piyayi Tulungagung. Leres. Bagus apa ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku ya. kapan katakan. Eh, lho kok ora bareng? Eh, alah tibake. Delay, delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik, jejer. sik, Mas Klitik madhep rono, aja madhep mungkur. Ayo. Ayo. Besok kapan katakan. Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Ji ro lu. Besok kapan katekan. Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim. Sampean rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim? Besok kapan katekan. Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Ji ro lu. Jejer lan wong ayu. Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do. Watuk kok ndalang nyapa to jane? Teng ngerti lek sing nyuwara aku. Ro diku. Kok boloke watuk ndalang. Kae yo kewajiban. Kowe lek anake tak balang kambil lho engko ora. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer. Jejer lan wong ah. Yu. Coba, sampean ra kangen karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Diajeng. Dimirengke ya. Diajeng. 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 Guyumu Guyumu kaya-kaya iso ndudut kaya-kaya bisa ndudut tekku. Eh, Atiku. ndudut atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku priye tekku? Oh iya. Ning ati diajeng Diajeng. Sak kedeping Sak netramu. kedeping netramu Kaya-kaya bisa kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas Coba. Kluthuk. Tindak sak pecak Tindak sak pecak kedeping netra. kedeping netra jumangkeng jumangkeng suku kaya-kaya ketok-ketok. kaya-kaya ketokan esem lan guyumu Nah, diajeng. ngono. Coba Winong Nawangsih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji lima kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh, Begar. Madhep ngene. Nah, pamri men awake dhewe iso ngene iki. Aku yo iso. Kowe ora iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki dolan tukul sitok neh. Sapa mong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Eh, delon hitungan eh. Ya. Coba. Drijine 7 kok Kok papat. iso 7? Delon ji tek 2 3 4 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Mau kok Mas 10 lho. Lho. Lah kae papat kene 7 lah ya iso untung to kok iso. 1 2 4 5 6 7 8 9 10 le. Eh 7 kuwi. 10. 7 delon ngene to. Ji tek 2 3 4 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok Rene kelong telu. Ji. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Eh, genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Hitungan ji ro lu pat mo. 5 lagi. 5. Iki iki. 10 9 8 7 6. 6. 6 karo 5. 11. Drijimu 11 tak mongi wingi. 10, Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domongi kok. Ji ro lu pat mo. Sigano piro iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira kira. Yo bleset kok. Suaramu piye diajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya? Sampean Pal-pal nang wis ndi ndelok liwat. jam? Kok sampean lucu banget wong loro iki. Iya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Klitik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nahkoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Kluthuk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as Diajeng nembang ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Kluthuk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe kae lho. pengen piye? Numpak perahu Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kak enek penyu aku. Kok penyu. Lambene. Lah kebrok. Berjemure wong kurop. Ana penyu aja. Ya. Dilanggamke engko ana tulung agungane. Nggih, Nggih dipun mintre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Upama sliramu segar melati, aku kumbang nyidam sari. Joget sik. Kitab karo karo Ayu ayu sikile mlethek. Mas Cahyo. Dalam. Janipun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayahi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para-para piyayi agung Gondosuli khususon Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya, siji ning kene, siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis, Klidik. terusno ya. Tak tetep tak panten ning stream. Kok sik aja metu sik. Iki ben langgam sik, ha lho. Kok sik. Kok sik ngene lho, langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri, jenengan set. Oh, ngono ketok. Pakai haluan. Blockinge apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Oh, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek iki ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendang. Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen. Saking panitia Gondosuli. Bu Kesi mundur. Winang duduk, winang duduk. Terima kasih. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondosuli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya, Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak D Kasdi. Ya. Lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda, ya kuwi jaranan senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung, Nimas Ayu Winong Nawangsih. Men ada apa kuwi jenenge, ana sambung rapete karo penghargaan senterewe, dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwong ya niwong. Celokane pancen niwong. Cublak-cublak suweng ya jumeneng Winong Nawangsih. Hoe. Cublak-cublak suweng, suweng etek kuleter, mamuka tunduk kudel, pak melera-lere sapa guyur ndelekake sir, sir pandelek kapor sir, sir pandelek kapor. Cublak-cublak suweng, suweng etek kuleter, mamuka tunduk kudel, pak melera-lere sapa guyur ndelekake sir, sir pandelek kapor sir, sir pandelek kapor sir, sir pandelek kapor. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung, nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Terima kasih, Pak. Hadiahnya piro nduk wingi nduk? Iya, adalah. Ada ya. Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Nah, Iya, terima kasih, Aten mah Pak. entuk piala. Ayo. Boten, Pak. Tidak di piolo. Ah, ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamecut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden supaya iso ngangkat harkat martabate piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangestunipun, Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan. Ya. Nggih ngurmati mau senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, heeh. Ya, Nduk, Binong. Jaranan dangdut kreasi. Senterewe jaran pego Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban Dalang Muda Tulungagung Paku Datu. Wah iya, sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional, sukses meriah bermanfaat. Tetep semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Ya, Nduk. Luwes kemas nuju prana pinter agawe prangto Sinden Winong Tulungagung. Aja nganti ninggal tresno. Matur sembah nuwun. Yo, sepisan digarap dangdut, kedua jaranke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo. Awas. Hey. Untuk Winong Nawangse. Sing trompet sinten niki? Sinten? Masya Allah, Mas Inun, ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP, Pak Inun. Pacarmu toh? Bukan. Oh iya. Teman. Oh, teman, iya. Teman beneran ini, Mas. Oh iya, tak kira pacar. Ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae ora. Enggak, Pak. Kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang, Pak. Oh, iya. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan. Wah, terima kasih sarjana seni. Ya, ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipakai dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Ya semoga-moga piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula ayo mbacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo. Kang tumingal acampuk samya.